Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye cah kabare? Sehat sedaya to? Nah, saiki kelompok 3 badhe presentasi Bahasa Jawa materi Basa Rinenggo. Kelompok 3 niki enten 6 lare. Pertama Elsa Pramudia, Febri Nerdiansah, Indra Wisuptan Putra Nurizki, Kawanan Nuzuli Rohimanami, M. Nurhafid Jumanto, Lei Maulida Yuda Basma Putri. Pengertian basa rinengga. Basa rinengga iku sing dirangkai kanthi cara tembunge digabunga karo tembung liyan, saéngga dadi basa sing éndah lan ngresepake ati. Fungsi basa rinengga. Fungsine supaya ora bosen gawe ukara sing éndah utawa istilah sastra sing éndah, kudu jumbuh karo kahanan, saéngga ora ana akeh perkara sing bisa boseni tumrap wong loro sing ngrungokake. Kudu ngerti papan panggonan, kahanan lan wektu sing bener. Basa rinengga tembung saruha, tembung enter, wangsalan, bebasan, saloka, purwakanti, parikan, pepin. Tembung saroja yaiku tembung loro kang padha tegese utawa meh padha tegese kang ora dienggo bebarengan. Tembung entar yaiku tembung loro utawa luwih sing digabung dadi siji lan tegese dadi beda saka susunan. Wangsalan yaiku unen-unen sing isine ana rong ukara uga bisa ana ing jerone tembang. Tuladhane bebasan yaiku esuk dhewe sira tempe tegese gampang molah-malih lan ora tetek atine. Salahke yaiku bathok bolu, bolong telu, si madu tegese wong asor nanging sugih pinterane. Purwakanti, guru suara tegese jujur agil makmur, guru sastra tegese bobot bibit lan bibit iku penting, guru bahasa tegese kepingin tuku buku bukune wis entek. Wajik klitik gula abang aja suntik yen tumandang. Pindah BKT kaya angin gede kaya merah bersipit. Saiki kula badhe nerangake tentang contoh basa rinengga. Pertama, senajan ayu ning akeh wong sing ora seneng amargi tipis lambene. Basa rinenggane yaiku tipis lambene. Keloro, kelobot sarung jagung. Abot enteng ayo ditanggung. Basa rinenggane yaiku abot enteng. Kula Maulida Basma Putra Madani badhe njelasake analisis lagu campursari judul Utut Manggung. Utut Manggung minangka apresiasi naluri nafsu primitif ing urutan nilai tartamtu sing mbedakake hawa nafsu manungsa lan nafsu primata kaya kerah. Dheweke tanggung jawab kang suwe arah sing pasti yaiku garis hubungan manungsa lan selera saka pangeran alam. Dheweke saktel saéngga mung wong dewasa tertentu sing bisa ngerti apa tegese wis wayahe eling serongi. Perkuput arsa muni utawa perkuput. Alhamdulillah kita sedaya sampun nyelesaine presentasi Bahasa Jawa materi Basa Rinengga lan analisis lagu campursari. Kula mewakili kelompok 3. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.